Dumateng pembagi hadiah monggo. Kersane pun digrupyuk. Hadiah bebungah ingkang sepindah dumateng ingkang bayar pajak pertama kali di desa atau di kantor desa jatuh dumateng Bu Tarsilah. Nggih. Wonten bebungah langsung niki mboten dundi soalipun bayar sepindah dateng kantor desa Kedungombo. Nggih, monggo nampi. Hadiah kaping kalih niki badhe diundi arupa hadiah ingkang kaping pindah menika 3 buah payung, monggo mendhet 3 kupon nggih. Niki kuponnya saking BRI nggih. 3 kupon berhadiah payung. Jatuh nami Sumiati. Nyuwun sewu, menika ingkang pikantuk dorpres pertama utawi ingkang pindahan saking panitia nggih menika berupa payung nomor naminipun Sumiati blok kalih dasa nomor 0006. Dumateng blokipun monggo pinarak dateng wingking. Sak lajengipun dorpres nomor kalih pikantuk nomor Mbok Saridi blok 8 nomor 0012 blok 8. Monggo pamongipun sinten niki? Kersane mboten kedangon. Nomoripun kalih welas. Lajeng dorpres nomor 3 nggih menika Musilan blokipun 22 nomoripun 1020 kali. Blok 22. Monggo sinten niki yang bertanggung jawab? Monggo salajengipun menika hadiah 1 buah rantang piknik. Engkang pikantuk monggo Bu Sinden engkang mendhet setunggal kemawon. Engkang pikantuk satu buah rantang piknik nggih menika Bu Yati blok 22 nomoripun 1028 blok 22 nomoripun 1028 blok 29 neh monggo. Engkang niki sak niki hadiah setunggal hadiah nggih menika satu buah termos nasi engkang pikantuk Kasmijah. Kasmijah blokipun 005 nomoripun 17 pajekipun 9170 monggo blokipun.